wonten wali wonten multazam kula jek apal siire ana muznibun ana muftiun ana asi anta rahimun anta ghafirun jadi napa anta afi hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi jadi orang wali itu rada jadab dungo tentang multazam ya Allah saya ini mudnib orang yang banyak salah saya ini orang yang banyak maksiat asin tapi engkau sifatnya ghafur engkau sifatnya afi afi itu pemaaf yakin Gusti boten lucu nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk manane kan ora lucu misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem lucu apa gak menang di kira-kira menang mati pangeran jadi cerdas ora karuan dadi ya nah iya kan ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia mulane Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdalah salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in ghufirat dzunubahu ghuffirat dzunubuhu wa inkarat istajabatil bakhri dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur jadi kadang Nabi nangeke rojak teng kawulan wis nenggone umat itu sepuro kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya nek istighfar seneng dosa larang nglafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi terus. Kula nu curiga yang sing wiridan. Wah, kesemuanya maca la ilaha ping 10.000 jebul suat. Satu sing suat sejarah gremono ya wis apa? 100. Beli 1000 mau 5 menit 10.000 berarti 5 peng 10 50 no separah ini kalau terangkan ini menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam terus riyen itu pas Khobab bin Arad terus adalah beberapa sahabat ini ku teng Mekah ya ngene ya sahabat yang disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal sinten Bilal terus Ammar sinten terus Yasir terus Sumayyah sinten Sumayyah sing Ammar Yasir mbek sinten Sumayyah itu sampai mati Ammar selamat Bilal ditulung sinten Abu Bakar pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah teng Masjid Haram dia Nabi dia sering itikaf teng Multazam ada sahabat usul ya Rasulullah engkau ini doanya mandi sekali engkau itu kalau berdoa pasti mustajab pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai ya terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai mulanya ulama darani mengkuri kiblat itu tidak makruh boleh tapi kesunatan menghadap kiblat tapi tidak usah dibalik mengkuri kiblat itu makruh saya ulang lagi kesunatan orang berdoa itu apa madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian balik, mau kusuk-kusuk kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong nama kanu fasama nabo, nama tualu fasama nabo wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge apa? Baitul Ma'mur. Iku mau ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas tuh pas. Lalu Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknane gegere ditemplekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Nane ngendikane sinten? Imam Nawawi dungo kesunatane madhep Ka'bah tapi kira sadarane nak mungkuri iku kula nate teng Mekah ngamini dungane Syekh Ahmad beliau mungkuri Ka'bah kados kula ngeten iki sampean madhep kiblat kula madhep metan nggih beliau ya dungo posisi nggih mboten madhep napa kiblat dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah bertaruh dihukumi napa makruh sing waliane niku pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri nopo langsung
Apa istilah duduknya terus sempurna, buatan duduk santai. Duko Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Gitu. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula raja akal hadise la yudul lahul miksyar ana sing maca minsyar fi mafroqi roksi fayasukuhu syikban wa ma yasudu dzalika antini dhisik ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai isor tugel dadi loro iku ya tetep Nabi cipta sing terakhir dan sebagian mereka iman terus alqadu lahu naron wong kafir iku gawe geni ning kubangan kaya sing boto ngobong lho kan batu apa gamping kira tanah sing ngobong batu napa itu kan kubangan kayune gede gede malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa geni wis bariku terus wong sing mukmin dicemplungno bar dicemplungno diguyu-guyu iku ya tetep iman kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga mulane kadang wong alim jali itu mau ngamuk ya ono sanate kowe wae sing ora roh. Nek ora kadang diprotes Gus Pak wong alim jali itu mau ngamuk kowe ora roh sanate ngamuk aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga wong iman demi iman kadang yo cukup. Kadang mau njaluk donga iku faktore kesu. Dewe sing dicritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut wasama idatil burud wal yaumil wa syahidi wa masyhud qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis duwe obong disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud ngono dikepoki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intinya ngene lho, iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang akeh kecangkeman sanggup kurang, tambah elek meneh. Tambah ahfasul fawahis jorok banget. Zaman dhisik dakwah didukui diancam dipateni saiki dakwah disangoni iku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah nak goblok aja nemen-nemen nak ati elek ya aja nemen. Ngono tok jare nggowo liwal Islam, jenggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di kailif duka dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang durun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tuger swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Wah hasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabassam. Mane kaya kudu dendam nek tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kaya sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana ning dunya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misalnya rugen numpak Ferrari ya tanggane sing nyek ning neraka keren nang. Jebule walian. Ana kena dinyak melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham ya? Dinyak di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo. Ayo. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wae. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pengiran apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhakun. Maka Allah niku duka ketika mereka
wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syuhud. Wis nyekso cek ndelok pas kejet-kejet digulu-gulu. Iku sampeyan wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Ya eling-eling napa alal aro iki napa yang mon kula terus lagi. Wa qala alladzina kafaru lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir lil ladzina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anu ta sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun wal nahwil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene wong dene sing salah malah siap nanggung kok nek kuno mlete ku ya akeh lan Islam kudu mlete sing sumput ta mlete tok ora sumput wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan bi ma'na khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya hum min sya wa ma hum lan ora ana te wong kafir bi hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoya hum sing pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku laka dibunang tine goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma'asqalihim sertane bebane sing digawa kufar dikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita ngaten iki kula warai niki kula niat takhorobil Allah sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu iki kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, pulang baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijaluri tulung yo sing ono. Barang rono yo iso nulung. Ngono tok. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ora ono iso nulung wong ora ono. Yo ngono tok bulan baleni. Dong sing iso nulung kowe yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud bukan yang tidak wujud. Sesuai nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek kamu ora ono. Mikir sesuai. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saya sampai tak bedheki. Sebenarnya akhirat itu kowe golek misalnya biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sampeyan ana napa sing ana iku apa mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin Islam kota atau bela LSM tertentu itu enggak apa-apa asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran kamu bela janda di situ yang fakir bejo atas nama hak asasi manusia enggak wujud kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate niati perintah Allah pancen kon bilo kaum lemah tapi motivasinya adalah Allah karena Allah huwal amir huwan nahi Allah lah berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Nah saya uang itu dilupakan itu belo fakir miskin dari atas nama HAM demokrasi kok lucu nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren kok ora demokratisasi. Nek kok Islam nyebut Allah dari gak nopo? Enggak apa-apa pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak kamu bela yang berhak tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda yang wajib wujud itu Allah apa liyane Allah
Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong terima dosa. Tapi itu juga amali sampeyan. Iso dilangno wong terima amal. Sing ra iso ilahi Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Jadi kita warai mulane karena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraq. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ora wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nek Allah bahasakno. Ruhin kawulaku jupuk duitku. Duitku sing digawe Mustafa, dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak telepon enak. Tapi aja kulo kena mikir aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane buat dapat penjara, buat digundul keritingnya, pokoknya dihukum. Ruhin jupuk duit. Nah Allah bahasa Arab Ruhin kawulaku jupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku mulai rapopo dari pangeran. Ya wis rapopo. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku jadi cuma kok jare-jaran rapopo. Kafir ke Mus. Manusa di duwe-duwe sing duwe aku pangeran. Kowe kecangkeman. Juga ten kafir mesti langsung diamu. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjen ibu, "Padahal ikhlas ra ikhlas iki duitku jare pangeran." Jadi pangeran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkarane hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani bos mbek dulur semono bebasno wae wong digo dulur itu. Oke. Iku soben sampai ning akhirat lho ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosaku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso rido. Lah yo ning donya jek ana bahasa mungkin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasano biasa ben akhirat. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duit Mustafa. Mereka Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru itu malah enak, Gus warga menamu fadhole Allah, menamu rahmate. Jadi eling-eling ini penting kalau aturaken. Jadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya gue iling-ilingan. Mulane masyhur ngono. Napa wonten wali donga teng multazam. Kulo jek apal siire. Ana mudnibun, ana mukhtiun, ana asi. Anta rohimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab dungo tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in ghufirat dzunubahu Urifirat dunubuhu wa ingkarat istajabatil bakhri. Dosane kabeh di sepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nang ngekeki rojak teng kawulan wis ning gone umat wis sepuro kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya nek ditakdir seneng dosa ndalah ra nglafatno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ra pas 33 mergo sampe gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi terus. Kalau ini curiga yang sing wiridan. Wah, semuanya mau coba lo pengen 10.000 coba swat. Satu semua swat sejarah berkono ya bersama. Satu. Beli 1.000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 pengen 10. Saya ketemu separah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa ngeten ini rumah tenan ini sing ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per ya. Benturan itu ada apa enggak? Sampai jauh? Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan, kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini wono alam. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujud dan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujud dan nisbiyan, ada wujud dan i'tibariyan, ada wujud dan zihniyan atau suwariyan. Seperti ini. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam lo bakal ya loro. Ini wujud. Jadinya wujud. Terus ketika saya dempetkan ini jadinya apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah jadinya iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kok iso golek ijtima rupane ijo. Iftira. Saya kira ngomong lagi laku. Ora mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ngomong wujudnya ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak ada kok bela-belani nganti mati terus kok sampai nyafati gue. Nah bela Allah. Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktornya bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Malah nek salat iki ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud itu kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud enti Gusti ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis inama ya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa ya sujud mesti ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suara. Nah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Apa maksud dia? Jadi eleng-eleng ini semua wujud HP. Kalau begini namanya kumpul istima. Kalau gini iftira. Tapi istima sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimewa itu wujud. Barang endi? Kowe ana HP, enggak tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul itu endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada kan? Ini jenis iktibari.
Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu orang wujud kan, itu iso wae meyakini bojone cantik. Karena sing darane elek iku terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikene aku ora turun. Malah ke protes, kok saudarane ayu ku merpati iki. Mereka cantik itu apa kan? Itibari, enggak ukurannya nisbi. Itu janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru itu, kuirong, jadi roket udul, aku era gelem. Kalau lu era gelem ada. Tapi kan ya aneh kan, ke orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, itu delok janggal orang, gak jawab ya. Ini nanti. Pokoknya nggak diperkosa. Ya karena itu nisbi itu kan sing wujud ya kritingnya itu sing kakon wujud itu wong Afrika ayune empo ayu ora jelas ngene nak darane bojo melek tenang ae iku nisbi cara kowe ayu berarti apa yo berarti nek wujud itu bojomu ayu ora itu ora wujud. Namun misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya ora roh, pokoknya agar beda wilayah ya beda napa? Konsensus. Afrika itu cara wong Jawa mungkin wah iku cemeh wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan be wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih aneh, orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah, kok aneh kan? Kesara ini putih itu sapi, itu semua repot, terus malah repot. Sesuai yang ngeduro kabeh cara berpikir, dileng-eleng ya, terus bensamean yakin ya, mengenai ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah itu dat sing wajibin wujud, dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqalu maknahu nak Allah itu enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini kalau nanti didebat dia tengah hati kulo setan sing debat. Kan ngendikane Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallah. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ngendikane Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, memang kalau suwon sana lihat TV, nak seneng mangan, nak seneng turu. Kalau setan pengen was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk cinta ini boleh tangi turu ngopi. Kalau ngopi cinta ini boleh mikir BPKB kan bingung deh. Boleh atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu melane uang bingung utang kadang jadi swarga nih. Perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Paman khalaqallah sing gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno wilayate pangeran. Yen ku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang baru wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres atau tidak? Paham berapa maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu udah ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus Allah iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab
Yang mau kok jadi sesuatu yang nggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno itu sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Amhuliku min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham sing maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi mak ngene ngenes tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nah barang Adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Mane goblok laren ning kene wae aku pituru terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ana gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian nak setan wedok ngisen ro ora kambenan. Akhirnya malah ati godho. Mulane Kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka soribul iman. Itu iman apik. Tapi kalau ulang jenengan nggih carane ngoten. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu Allah. Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Nggak mungkin sesuatu yang nggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliku min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Wali saluna yang bakal tentakoi sapa ngake awal kiamat isa ing dalam dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa ngake daftaruna gawe-gawe sapa ngake. Yang dibuna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala wali atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya, nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Tak ini umat harus boleh reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya taubat. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Ada takoi. Ben suarga dan rokok ben suarga. Tunjuk kita dari kiro, ketemu orang. Takoi. Kajian rokok ben. Tapi apa? Takoi orang apa? Taubat. Fil-filaini dan filur. Tapi nak orang kafir ditakoi soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Jadi kuna nak mana ni sing ngenyek atau sing bentes-bentesno apa? Takok tapi nopo. Ngece pokoknya semuanya kulo ora takok api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubihin. Walamu dalam fil-filaini dan filur kulamu kosamin lam kosam. Waktu di Valentin juga ngopo fa'ilu rumah ngopo fa'ile ikilah loro-lorone ngopo walayah miluna kalian fa'ile walisalina rupanya